sanyuku Enak-enak adus banyune mati Salah peri <tik> <tik> Lali di bawah Aduh peri Ada darah uh. <tik> Mak, mak, Tun Nono adus dulu diluk, mak eh hey, anak aku, pak Ini jeding rat Isu-isu is ngendok, kah Iki genok mana jalan satu-satunya iki Mbak Lela! Lail, Mbak Lela! Mbak Lela! Lail. Mbak Lela ga ono! aturan ndek ate! Kramas durung mari kok wis keleleng? Masalah iku sus, aku kramas banyu ni mati, sanya ku kong slet. Terus amin renyek katen onot? Iya sus, jaluk tolong sus. Waduh, mba banyi tongko airek! Konong, konong, konong! Teh, leh ato ngaco ngawet banyu panas lo! lPG ni katen entek iku wesan! Awa miku lakaran lapo kok gak numpang adus ndek mak tone ae. Nek jejenge mak tone ana rat nyange sing rek hajine aneh. Lek adus sing cepete RT gak usah suwe-suwe. Aja -suwe. gawe sikat gigi warna ireng lo, yo! Iku sikatku. Awas sampe kok gae, tak kon ngoni jolis sing anyar aku. Ya bener adus wayu panas. Kepingin rek di tak pasang koyo ngene. Assalamualaikum Mbak Lel, ada RT Adus itu di Jero Jeding? Apa RT Adus di Jeding kene, Tih! Ah. No, no, tarik Mbak Lel Jeding di omane, banyune mati, sanyune konslet Cepetan, Tih! Wih, di pojok ini kebelet pipis aku Iya, iya, Sek! Ini lo mari! goreng gak usah nang cangar lek like koyo ngene tambah bahas cangar ya iki cepetan pak sampean sing metu apa aku sing mlebu lo ya lakaran RT ku kait mengadus kok gak mari-mari sih pate nono ngono lho mbak le lampune tekan jopo ayo ah, bu wui Semua balen, lu mantelas pengeran sing bales. teh Kan ga sikat kuwerno ireng opo ga? Ora sus, aku sikatan mau di oma. Iki mau aku mek ga usah bontok dek ini. Waduh, alamat panu wan weh mari kok gawe? Lala apose panu wan sus, wong awak ku lo bersih. Balas wan yo, sus wan. Teh kan ga warasah kalau iso lampu jedengnya dipakai ini. Sus, jauh tolong sus, uri lampu jedengnya sus. Ancennya RT ku menggong-menggong, wong ngono mbak lela dek jeru jedeng kok iso lampu nek di lo. Lah posen metu-metu kok lo? Kok terus siang? Orang cuma mimpi. Bagimu mimpi, tapi loro hati iku lo temenan kegawa gawa nyonto, nelo awakmu rabi mane. Awas yo, sampe awakmu wani rabi mane, tak santai tambi aku. mentolo tak labrak kaya arek wedo bojomu sing di acara pernikahanmu aku mbok cuek Rok malah kamu senyum-senyum dengan tangan mesraan cium kening barang gilani gilani rok orang omes ya aku kamu gak apa-apa yang kan itu cuma mimpi kamu kok sewot ojo ngeremeh mimpiku pertanda ojo ojo aslinya awakmu kepingin rabi mana dek muriku ayo ngaku o bengker ngano poe se rek seisu lo iki ini lomba Susi mimpi aku nikah lagi marah-marah Malah aku diancam Kau stres Asus Mimpi-mimpi karpu dewe kok tambah baper Lo aja ngeremeno samen Mbak Lel. Ayo bayangno Lek samen delok mas Fikran Rabi mana ha Ya gak popo, Sejek Rabi Wong dek mimpi ae kok Ojo so sok-sokan samen Mbak Lel. Engko lek ditemenani nangis Mama Lela Kon pisan Kate nono tak yo ya? Enggak tante Susi, bulan gak nonot adus. Bulan keteni njaluk sego ning Mema Lela gawe sarapan. Soale ndek omah dan beras kurang mateng, majikome mati listrik konselet. Ono oh, ae, mangsane mati. Saiki majikome mati. Suse mati kabeh sing ono ndek omahmu lan konselet -ko -ko ae. Terus yo bungok-bungok, mari tak buah lang piring yo. Oleh bulan njaluk sego Mema Lela. Oleh. Iki segae aga titik. sedengah nih mama lela mau tau mau lan kok kaya iyo po koyok talang iyo mau no. Bulu mata kita nanti susi jangan mau susah kar karpe bulan wong ya mau tau bulan kok konsen komentar ay ini segoto apa ambil aku lan segoto ay mama lela temenan temenan oh. yo makasih mama lela yo Bismillahirrahmanirrahim. So koyo ngentrek. Mama Lela mangko eh goreng tempe enak iku re tapi enggak wis temen tante Susi kok ngamuk. Suara kapal rek. Kapal! Jalo duwe epok. Jauh-jauh itu kulawu! <laughs> makan apa, ikulan? Asin-asin, uh, Mama Lela. masa kok, ikulan? Landi makan tak tunjuk lawu, nih. Sungguh juga tak lawu, Ancai, nih. Tapi enak kok, Mama Lela. Sih, entah, Ojo ditek, eno. tak jepoknya lawu. Eh, teluk ini kalau gara-gara ulamu. bulan mangan gatik lawo ambik masa kotok lo iyo mbak lel? iya ikut dulu entar pasti ari emang jauh jawok lawo wadi dulu mau tamu mendelik mendelik lo alah, mbak lel kini mbak lel, lakwai tak singeterno lawo ni bulan mbak lel? Tante Susi, butuh aku lo iyo sing jawok lawo tapi mama lel lah dewe sing nawani yo Tante Susi gak ga ngamuk lan, nyoi kila lawa wone Nyoi kila lawa wone Mangananbe opo kon iki? Maosome mangananbe roi koto, ya darah tinggi kon lan Makasih ya Tante Susi Ya, kila takai duwe li mula sewu Gaya opo? Ya gawen tuku jajan Temenan na iki, kasi tomelas lo aku Temenan Wah enak rek, muka awan iso ne miksu aku Iya saa ngarep-ngarepmu, nanti cacamu Yuk gede buri benan listrik. strike. Ya wis, lek mangan sing wareg. Yo tante Susi. Rejeki <sigul> rek, isu-isu wis dikae lawo, dikae duwe 15.000. Sorry ya, aku wis gak butuh. Temen ana iki, gaji tonglas laku. Au! Bilatan Middle Bilatan ini Ini tidak dлек sympath Ini tidak pakai untuk makan. Ih? tersapar. state kemBraj Di keluarGunzious,, Touka ke dunia横 snap won't know what curs CDU Baik, Ciang ingat betapa cinta ini, Demonition nama perasa shuttle, jadi apakah mak내k sudah tahu ini? Ter boys. Ini, tempat kita ini di kolam tujuya. father Coca piah a rehearsed. Itu siapa nama pelikесть yang cancer kh 就是 mgak tamping, membuatmu ketatu dan tersorong, dan Tuh lo dipasang di batu emak mali cili Lah iya opo, wong anceni ga ono Ngoleh ditukulio kan iso Wes lang, sing bener iku budalo dewe, ojo ngon ngon aku Gila, Ratna, sing rukun Ngoleh emak ga ono, ojok tukaran nae sak tulur Samen ngomong opo sih emak, ga ilo ngomong-ngoniku Ayo emak, prikso ae nang dokter Lek samen nang omah, iya opo kate waras Emak mek butuh istirahat, Rat awa emak loro kabeh sepurani yolang emak ga iso ningkali opo-opo dadio sing kena yole sing semangat li ngadep yorib emak, samen ojong unu ta samen iku waras ojong gelam biar li ngomong emak meweti li li emak ga ono sopo sing rumah tawakmu sopo sing umba pakehanmu li Wesh mak wesh, ayo pindah kamar ayo Maulang, mak dikitnya hai Mak Ton, loro talang mailang Iya mbak, mak loro, ket mang bengi, awaknya adem panas Walak mak, gak mau periksaan dengan dokter lah mak mulang Ustaz tawani mbak lu, tapi wangnya gak gelem Sampai ngasuh mak, makan sing akeh, kekeselan rupanya mak mulang Iya koknya kekeselan mbak lu Aku tak nang Lela lasik, yo, ya, Mak. Jeng! Yo, ngalah mah panirin, jelok sinetron. Jangan ongkang-ongkang. Iki lo, jeng, tak gawana susu murni. Kok, ya, dengaren gawana susu murni? Filmnya wapi, iki lo, jeng. Olen di, jeng, susu. Dikein dolurku, jeng, wingin di rumah sakit. Wih, pirang liter iki. Mentah, jeng. Yo, mentah, jeng. Kodokan, si. Eh langsung diombe apa Ya sang ngepriko Minum susu rasa semangka Minumnya susu rasanya kacang Enak susunya mama mama Enak susunya mama lelak <tik> <tik> Bukain kakak piku jeng lah, arep Ya jeng suwun Maktun loro ya jeng Ya jeng Aku ndelok mesakne jeng mangisuk tak teris sarapan ambe aku. Saen jeng aku ndelok mak tunek kaya ngono, salah anake kaya ngono. Iya, anake sing barep ya Gilang pengangguran, gak kerja. Ya untu mo Gilang iku Jawa nang makne ngerti. Lah dibanding ponane Ratna, pegawane enak, tapi nang mak tun gak ngerti, gak peduli ngono lho jeng. Iya, aku rodok gak seneng nang Ratna jeng. sombong rupane lah kok samian aku iki lo tonggoi dep depan oma jarang sing kate nyopo ngomong sak perlu nih wong ari ketok ketus gergeten aku jeng diantem ya yo lah nek wong diantem iki masalah yo di kole kole masalah misale sama dua masalah berat nih yo bojeng masalah bodi se. Barok digeniti Ratna. Oh, ya kudu tanggung jawabku. Iku tanggung jawabnya Susi bojone. Le emas Fikra Fikral juga ngerti Ratna mm -mm. Tak kelen tak raya Ratna Terus gak kagian omong Tak parani Tak kelen tak cerak Kalo yuk kak Lu, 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 Jareng ngeterno susu kok suwe klo lu! Hei, <coughs> suwara itaqim klo, dikolo itaqim, huwes! Hoho, Coba itaqim kuyo. Hei, koro itaqim klo klo Waduh rek, bujone no ngo dilu ewes Ancen yo, raja dan ratu ga esok pisah. Opo pandanganmu kok gak enak, gelot ah? Sus! Lah apa ini om kurang-kurang ngonong-ngono ngerasa ini wong? Emak diilu eh lo, jaringan ternak susu tambah mancep. Ayo muli! T.R.T.! R.T.! Wee! Hahaha! <laughs> Rupamu apa oikuti? Kon mari jarang-jarangan, <laughs> Mari kena no listrik lohir kong slet! Salai, benak no listrik kok dhewekan Gak gelam jalu tulung aku! Emang kon iso ah? Lah tas ini listriknya ket... tilde. Ya genak agendang genakno. Ana oh, no syarate. Apa iku? Tukon rokok dhisik sak Lek wis mari tak tuku rokok sak pak. ayo. Lek wong tua lorong ini kiyo, yo nggarep kepikiran ae. Sepurani oma, aku dorong iso anak sing genah. Dungakno anakmu iki nemu dalan urip sing penak. Nemu dalan urip penak sing ya opo? Wong awakmue gak gelem kerja. Percayarat, dimana kerjohanmu saiki pena, awakmu ngremena aku sakar dhewe Aku iki ga ngremena. No. Aku iki mek dukung awakmu, ca awakmu iku iso kerja. gak ngeluyur-ngeluyur ampe wawanei. Waduh teh, ga kuat teh! Tegangan listrikmu gawat deh! Te. Wes telpono PLN nae! Kon ga usah aku rokok, timangannya aku mati kesetrum koyo iku mau! Kok iso yo te? pas kabelnya tak cekal, iso rrrrrrrt borong kuketer rrrr, te! Maka aneh kau sosokan Her. Teh, temen aneh kau no seked? Ngo tak tempayar lo Her, gaono! Wes, nae like kono, dang telpono PLN. Awak ati ng Oh iyo teh, nomor WA vikral biro? Jaluk pa teh? Kak wani aku, katingin kaki WA sembarangan, jaluk o VIKRAL diwa elek ketengu Kau kan W.A.I. Sok Privasi T.T. Apa mak mulang? Cedera? Batu kau kan sumpel ngono. Loro cair, mak ku adem panas. Tapi mangani si doyan lang. Lek ga doyan mangan, tu kau kan jamu tempu lawak. Lek hangono jamu buyu ngopi kue lo penak, murah. Dapak ngombe jamu cair, tangan ngombe obat, iku lo ora wow, itu lo orang gelem. Wah, di lungkas Waras! La la la, bojomu ana. Rupamu, bo <laughs> <laughs> Rupamu bo kok akhir. Rupamu kok akhir, kok koso ngireng kaya ngono. Mari ka setrum lel, sak jetan yo Erte. Ana tanggap bojomu. Da ana kerja bojoku, lapose kon ya golek Mas Figral. Penting urusannya wong lanang. Ya wis, engko bojomu leh wis muleh, kon ngono nang omaku ngomongo digoleki Tohir. Kok api aturanmu? Kon sing botol? Lah kok malah bojoku nang omamu? ora oh, kate, kon lek boto ya? para no ini. Iya, iya, iya. Ma, pengen gaduh-gaduh. Kok yo ono? Ayo, sakti aulia akbar. Ma, bengi ke rujak lagi. Saiki kepingin pengen gaduh-gaduh. Jangan plek keti plek awak mulai soal mangan ruwewel koyo cagim. Gak iso nih rupa-papamu, Fikral. La pingin loma. Ya wis kana tuku wa, tuku dhewe budhalo. Aja ngongkon -ngong mama budhalo. Bu Yem buka ama. Buka Bu Yem. Yo seta tuku ma. Yo ana duwe. iki. Rat tuku galon, banyune entek. Malah ngombe ya apa? Pen kok ngongoni -ngong aku ae selang, tuku dhewe kana lho. Aku iki mijeti makrat. Adoh, kok Kole di kongkong cek angeli sirat kemana nape yang kau niku lanjut kerjaan ku di hape kok lang halah kau paling dulu foto ni mas fikral di hape mu lah poi kurat kau no foto ni mas fikral barang di hape mu ratna kan kesem sem mas fikral mak ojo oh, cok omong kau lanjut ni ya sih, awak seneng senang mas fikral mu biasanya awak motowi mas fikral lah aku ngefoto karena kau sih, kudu wongi halah kak percaya kurat mu awak mu dalam foto ni mas fikral lu mesam mesam dewi fitnah regret Wis wis ojo rame-rame, lek rungu lela tambang garai pekoro, kon yorat ojo sampe ngrusak pagrayu ni wong, mas Fikral iku bojone mbak lela, ojo sampe sifat elek kon yondok Anjen ni kon yolang lambe-lambe wedok, awas kon sampe jauh duya aku mas yose urepes gak tak kei Gak ngurus, anjen ni kon seneng mas Fikral sih, mangka ni kon pingin golek bojo sing tatoan. Akbar, sini apa orang ngono aku? Sini. Kok tak pengen selan? Iya, ini bulan untuk PR keterampilan kata ibu guru. Kamu bawa apa Gado-gado. gado-gado. Hmm, enak eh Kelemalan. Enggak wes. Kamu mak mau di sini. Bulan temenin. Bulan nggak jaluk kok. Kelemalan. Mau Akbar. Aku sampingmu loh wes waret. Kelek boh. Opo oh, selan ngeneh. Hmm andhus. Ojok ngono Alan, aku mule lo. Iya yeah, iya yeah, iya yeah, maaf, maaf. Sumpah ambune kelek, enak penyemangat. Dang gara-gara pun lan cendang mari. Ojok guyon tok ae kono Iya iya cek iku yeah, yeah, tak garap, kok ngurui ngroweng tok. Wes rek kowe saen pikir, yo opo sing kene mati. Lampumu mati Alan. Iya cinta, lampuku mati. Yo bulan bola sing kene Eh, ini coba pakeen kok topeng iki. Cek mangan aku Lan. Iya mangano, tak benakno, tak benakno. Kamu diam ya, jangan melawan. Bentar, bentar tak pakein. Oh, cakep rek pangeranku. Ak parekumangan lan kok iso ditopengi kon ngono bar kok iso marut nang bulan gale protes jenenge cinta kudu sejalan ta wis talancak aja ganggu wong pacaran ae iku listrik sing benakno cinta iki ambek iki ambek endi bodo-bodo apik eh. ayo koleng ngono kudu siji pilihane Abejo mok gawe. Adi ini. Iya, teto-teto-teto-teto anjente pemikiran wis mamon tekno enakno. Bar, ayo melaku bar nang apotek dilu, nuku no bati makku. Saiki ya Mas Lang, ayo. Wadure ganggu ae rek, putar dewe ngono lho. Ayo bar, aku jana kanconi iki Ayo ayo Mas Lang. Nyola topeng mulan. kan kan isrong mangan kan anane gilang ku loro ati lek dak aku pacaran ame Akbar kok wis aku PR lek wis mari nang diringkes disapu larane iyo cah iyo gobae ay nah, kuhare e rezeki preman ire ket muncul tambah kerenai. ai parep-parep lu sam-samang sam ket mang turu geh turu mangan ga mangan lho sama aku iki saya Sam aku, Sam. aku nangge no perlu nih Sam perlu apa Sam aku kan duwe barang kesayangan jenenge akik samudra iki akik duduk sembarang akik Sam iki ana pengasian wibawa cocok ga sampean terus Sam aku kan kalah ambil kebutuhan iki karepku tak dolo sampean Tapi engko lek aku sing nduwe duit tak tuku maneh. Pira ro gani Sam. Aku jujur Sam ya, temenan iki. Modal awale tok bahan 750. Dorong aku nisa noe nang Mbak Sutri se kopi, gula, dupa. Samen gawe iki Sam iso rasane paran Delak yo. Berarti piroh ini, Sam. Is piroh kuna, Sam? Lah piroh ah, Sam. Saman kira-kira dewe pantesnya piroh. Tapi, Sam, aku lah masalah duwe keri. sing penting pantangannya disek. Lek Saman katina jedeng, ojok dikawih, kudu nik cepot. Ika ake isenan, Sam. Yoh nuk no iseni, wibowoi kumang, pengasihannya kumang. Gak usah, Mas Gak pantes Saman gak ake. Wong ake i rupanya geding kok. Lek lalak mesti iki ake ono isi lel, cocok ke bojomu sing pengusaha ben tambah lancar sembarang kalire masalah yang ini loh Hir. Iku kan ake ono isi wi wibawa apa pengasian lah tapi kok gak mempan awakmu awakmu tetap meletri kayak ngono gak logika kon promosi nama fikral kon kape nih logika lel wong iki barang supranatural wong mas mas pikir lho ya wes cocok. Aku ngedole gak larang Le. 300 tak No, Konmu bengonan di ndi? Ngolek akeh samudra 300 mm, gak kira nemu. Engga hir, sing gak rezeki lancar itu pengeran, hir. Sing gak wi wibawa iku gawanan sekolah. Hir hir, mending iku akeh gawin, ce awakmu tambah lancar, wibawamu tambah ana. Oh, no. Wis gak usah ditulung bojoku. Mas Kael, gak usah nuku akeh tahir. Mas ya 300, wis gak cocok sampean. Sekurangnya ya, Sam, ambil bocokku gak oleh. Gak popo, Sam. Lekoyong ini berarti aura cincin ini akan gak gelapis sama aku, Sam. Loh, ini tahu hilang balik dewa nang bupet. Weh, ya, Sam, yo. Aku tak mentuh di sek, ambil bocokku perlu aku dulu. Iya, Sam. Janji, gara-gara lelah kumpet itu, malah gak cair. Padahal itu hampir dibayar. Pak, yang duanya eh, Pak? Watek wetu njek iki ya. Wong katene usaha iki kok. Usaha opo sampean? Nendam. Kim, kon gelem mah? Enggak, enggak aku enggak gelem. Wis ngaleh Hir. Lho aku durung ngomong lho Kim sing ngatei ketawak napa? Wis kon ngatei sembarang aku enggak gelem. Ngaliyo kok. Konu yo opo Kim katene tawani barang apik ta mande usir. Api kan menurutmu Hir, tapi bagi wong liya iku apes. Urusan ambek konu kok akeh mblete.